Terus niki sing dadekno kowe amen dikritik kafir. Jadi kaum Nabi Ibrahim nak ape mangan iku panganane didakok pinggire napa? Berhala ben barokah. Engko nek bar jejer berhala dipangan. Lah nek iku ya sirik tenan, engko dijejelo napa? Dijejer apa? Berhala. Nak tradisi pesantren itu dijejer kiai ini diwacana kalimat tauhid mana? Mulane ke cocok ra cocok tetep aja darani kafir. Kena ra cocok komentare kurang penggawean. Mesti ape mangane kok ribete ngono. Tapi aja komentari napa? Sirik. Mergo sing sirik iku panganan didakok pinggire berhala yang dipertuhankan. Nah, ning adat-adat pesantren kan didakok pinggire kiai ben barokah untuk kiai. Sing diwaca kalimat tauhid. Warani kafir jelas keliru. Kowe nak ra cocok muni kurang penggawean, tapi mangan kok ribet ngono. Malah kula nate ditangkleti kalian tiang lucu tenan. Kan nak ada acara tertentu kan bar kan مولاي صل وسلم ini kan itu dungane mangan, Bapak. Mergo agar acara bar iku مولاي صل وسلم terus iku apa? Mangane metu. Jadi, terus dianggap dungane napa? Iya, sak muni-munimu yo ngono. Ribet yang usah wong ra wis. Ora usah debat, wis ribet. Jadi sing kafir ben kafir, sing Islam ben apa? Islam, sing kritik ben kritik, ben seru dunia itu, ben seru. Gak ngono ra kegiatan no. Memang apike kudu ana sing kritik. Ben apa nggih? Teng donya ben padha sereten ya. Di cara ilmu tasawuf itu kemapanan itu harus ada yang kritik. Tapi orang niat gedeng, tapi ben urip uga nyaman mbek makhluk. Engko nek ora nyaman mbek makhluk balik ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau ning hikam apa patah, kamu akan sakit karena gesekan sosial. Kenapa kamu dibikin sakit? Supaya tidak nyaman dengan makhluk, kemudian balik ning Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya balik itu terus kita hanya nyari ridhanya Allah taala. Mergo رضا الناس غاية لا تدرك. Kepengen disenengi angger wong itu satu cita-cita yang enggak akan kesampaian. Karena tadi mertamu gak ono mangan-mangan kesane iku koyo ora tamu. Amen mangan terus koyo tamune kelaparan. Itu teko-teko tawani mangan bangune wong kelaparan tapi. Atau begini, kamu hormat tamu itu benar, tapi dosanya ya akeh. Kowe nyentaki cah ndalem pembantu, akhirnya ya ganjarane hormat tamu iku 10, nyentaki pembantu mbek bojo dosane 20. Pemenang nak duwe utangan tambah akeh meneh dosane. Ya wis, engko ben ana hitungane dhewe-dhewe, engko urusane Pangeran. Terus napa dalil-dalil sing sepihak ngoten ora usah diimani, guys. Pokoke kunane kuno iku agama ini sudah napa nggih pun ngoten niku pun melahirkan salah paham. Karena manusia itu suka استقلال بالرأي, suka ngikuti pendapatnya apa? Sendiri. Jadi manusia mulai lahir itu apa? استقلال بالرأي, apa? Ingin mengikuti pendapat sendiri. Malah cara pikirannya Kobil kurban nganggo buah-buahan. Ben malaikate penak karek mangan. Lah Habil nganggo wedhus, mergo dikongkon Pangeran nggo wedhus. Jadi Kobil enggak realistis, malaikat repot nyembelih barang ngelulangi macam-macam. Nah, dhisik iku kurban sing ditampa iku ana napa? Api dari apa? Langit. Korban sing ditampa diambil api. تأكله النار napa? إذ قربا قربانا ukurane sing apa piye? تأكله النار apa? Dimakan apa? Api. Pikirane Habil karena diperintahkan kambing ya kambing, isra dipikir. Kobil realistis. Oh, saake malaikat dadak apa nyembelih ngelulangi terus bakar jadi sate kelatak keribetan apa? Keribetan, terus dia ini buah we. Karena instan apa? Instan. Ya, tapi itu tadi apa ya? Ya sudah seperti itu. Beragama itu ya angel-angel gampang yes. Sing jelas pastikan nak tradisi sekarang sesajen ning gone sawah ning gone apa iku kowe nak ra seneng ya wis muni wae ra seneng, tapi aja arani kafir. Karena dulu yang sampai sirik itu memang dijejero berhala. Eling-eling apa jelas ya, وتركوا طعامهم عند أصنام. أصنام mana nih berhala. Jadi yang memang sampai kafir itu karena dijejero berhala dan berhala itu diyakini sebagai memberi apa barokah. زعموا التبرك عليه, ngira kali itu barokah. Kalau sekarang kan ndak, orang yakin makanan itu barokah karena sudah didoakan orang banyak dan doa itu minta kepada Allah Subhanahu. wa Taala. Yang dituhankan juga Allah Subhanahu. Maka kemungkinan kafir itu enggak ada. Tapi kalau ada yang komentari kurang penggawean, ya nyatane ya iya, mesti ribet. Tapi sing anggap iku ibadah nggih monggo, wong iku wiridan. Sing gak cocok nggih monggo, wong niki bebas mawon lah. Coba nak ketemu Pangeran kok cocokan. Pangeran takoki, "Bener pundi, Gusti, kula mbek niku?" Kowe bener bener, elek luwih akeh. Jadi serana pengaruhe no. Faidza roja'u mongko nalikane bali sapa kaum Ibrahim, akalu mongko mangan sapa kaum Ibrahim hu ing ta'am. Mergo wis dijejerno napa berhala. Terus dikira itu sudah baru barokah. Wa qalu lan padha ngucap sapa kaum li Sayyid Ibrahim maring Sayyid Ibrahim, ukhruj ma'ana. Ukhruj metu sira ma'ana sertane kita. Fanadzara mongko ningali sapa Nabi Ibrahim nadzratan kelan sak peninggalan finnujum ing dalam perbintangan. Ihaman krana ngekei pengertian, ngekei salah cipta nak iku manane. Ya menapa bak? Ya apa bak? Ya ihaman krana ngekei salah cipta lahum maring kaumihi annahu satemene Ibrahim ya'tamidu. Iku percaya sapa Ibrahim alaiha ing atase nujum. Liya'tamidu supaya tetanggenan sapa ngakeh hu Ibrahim. Faqala mengko dawuh sapa Ibrahim inni sakim. Ini saat temen ingsun sakimun iku lara. Alilun tegese berpenyakitan. Ay sa'asqamu tegese bakal lara ingsun. Fatawalla mongko padha mengo mengabaikan sapa kaum anhu sang Ibrahim ila idihim maring hari pesta besare kaum. Mudbirina hale sing bergegas kabeh. Manane mungkur kabeh, bergegas kabeh. Faragha mongko menuju sapa Ibrahim, malah tegese nuju sapa Ibrahim fi khufyatin ing dalam samar. Ana kiai semonane khufiyah sami khufyah, khufiyah mana sami, ila alihatihim maring pangerane, ila alihatihim maring pangerane kaum Nabi Ibrahim. Wa ya ta aliha asnamu pira-pira berhala. Wa indaha lan iku ana sandinge asnam atau amu te ana panganan. Faqala mengko dawuh sapa Ibrahim istihzaan hale ngenyek, ala ta'kulun mbok yo mangan sira kabeh. Mesti berhala-berhala yang pinggire panganan kok kowe meneng ae, bocah kok goblok ngono. Falam yantiqu mongko ora padha ngucap apa berhala, berhala kok takoki. Faqala mongko dawuh sapa Ibrahim malakum la tantiqun, bocah ditakoki kok meneng ae. Falam tujib mongko ora jawab sapa berhala sekaruan. Warang ra jawab, mangkel Ibrahim dijuwotos. Jadi Ibrahim yo kacau tenan, cara ora nabi yo kacau. Wong karuan berhala takok, iki gak mangan, wong pakanan akeh ra mangan. Takoki ra jawab, ngenyek wong tuabuk. Ibrahim itu sakti. Jotos berhala iku pecah. Nah, kowe kan tanganem sing rusak. Dadi nabi ku yo ono sektine. Dadi nabi yo ono napa? Ono sektine. Dadi jotos apa? Berhala tangane ora lidah, sing pecah niku berhala. Jadi nabi ku yo aneh. Dadi modele ngono iku, model-modele ngono. Ala ta'kulun boyo mangan sira kabeh. Faragha alaihim, faragha mongko nuju Ibrahim alaihim mengatasi alihah dorban kelan mukul bil yamin kelan tangan tengen. Bil quwwati kelan kekuatan fakasara mongko mungkus mecah sapa Ibrahim ha ing asnam. Jadi jotosane Nabi Ibrahim pahatan sangka batu napa? Pecah nggih, ancen sakti Nabi Ibrahim. Tapi mboten tirakat teng Gunung Kawi, mboten, pancen asli sakti ngono. Ngono mbok takoki, kon didukune sapa ya ora nabi kok dukun, bocah sembrono. Fabalagha qaumahu mimman ra'ahu. Fabalagha mongko tumeka apa ikilah kasur Ibrahim qaumahu. Peristiwa dekne jotosi berhala sampai ke kaume. Mimman saking wong ro'a kang ningali sapa man hu ing Ibrahim. Faqbalu mongko padha madhep sapa wong akeh ilahi maring Ibrahim yazifuna hale kesusu kabeh. Maknane yasrauna tegese kesusu kabeh almasya utawa yusriuna tegese nyepetno kabeh almasya ing mlaku. Utawa yasrauna geganjangan kabeh almasya ing dalam mlakune niku sami ya. Faqalu mongko padha ngucap sapa kaum Ibrahim lahu maring Ibrahim nahnu na'buduha. Nahnu te kita na'budu nyembah kita ing asnam wa anta halite sira taksiru mecah sira ing asnam. Kala dawuh sapa Ibrahim lahu maring kaum muwabbikhon hale wong sing melehno, sing mencerca atau menyalahkan ata'buduna ma tanhitun. Ata'buduna ana ta nyembah sira kabeh ma ing perkara tanhituna kang memahat sira kabeh. Sesuatu yang kamu pahat kamu sembah sendiri minal hijarati sanging watu wa ghairiha lan liyane hijarah. Mbok pahat asnaman hale dadi berhala. Toh wa khali te Allah khalaqa gawe sapa Allah kum sira kabeh wa malan gawe perkara ta'maluna kang gawe sira kabeh. Min nakhtikum saking napa pahatan sira kabeh wa manhutikum lan barang sing mbok pahat sira kabeh. Fa'budu mongko nyembah sira kabeh hu ing Allah. Wahdahu halis sijine Allah. Wa ma tema masdariyatun bangsa masdariyah wa qila mausulah wa qila mausufah. Qalu mausufah sing disifati wa qalu padha jawab sapa kaum Ibrahim bainahum antarane kaum Ibrahim piyambak. ابنوا له بنيانا. ابنوا utawa ابني بنى يبني بناء ومبنى فهو بان ابني. ابنوا banguno sira kabeh. ابنوا banguno sira kabeh. له maring Ibrahim kowe bangun بنيانا ing bangunan. فاملؤوه mongko ngebaki sira kabeh ing bunyan حطبا ing kayu bakar. وأضرموه lan ngurupno sira kabeh ing bunyan بالنار kelawan neraka utawa bunyan kelawan geni. فإذا التهب mongko ane mulat-mulat apa bunyan bunyan sing dikai utawa فإذا التهب mongko nalikane mulat-mulat apa حطب utawa bunyan sing dikai حطب sami mawon فألقوه في الجحيم. Mongko ngeculno sira mbuak sira ه ing Ibrahim في الجحيم ing dalem geni sing banget panase. أي النار tegese geni الشديدة kang banget panase. فأرادوا mongko padha ngarepno sapa wong akeh ing Ibrahim, به ing Ibrahim كيدا ing rekodaya. بإلقائه kelawan buak Ibrahim في النار ing dalam neraka لتهلكه supaya ngrusak apa nar utawa mencidrai apa nar utawa mateni apa nar ing Ibrahim. Tapi فجعلنا mongko gawe ingsun هم ing wong akeh tak gawe الأسفلين ingkang kecelik kabeh. أي المقهورين tegese ingkang kecewa kabeh. فخرج mongko miyos sapa Nabi Ibrahim من النار sanging neraka سالما hale wong sing selamat. Sanging api سالما من النار sanging api سالما hale wong sing selamat. وقال lan dawuh sapa Nabi Ibrahim إني ذاهب إلى ربي. إني sak temene ingsun ذاهب wong sing budalan إلى ربي maring pangeran ingsun. أي مهاجر tegese wong sing pindah إليه maring ربي من دار الكفر saking daerah kekafiran. سيهدين bakal nunjukno sapa Allah ني ing ingsun. إلى حيث أمر sekirane perintah sapa ني ingsun sapa ربي. إلى حيث أمر. Tumeka yen to perintah ni ingsun sapa ربي pangeran ingsun بالمصير kelawan perjalanan إليه maring ikilah daerah wau. إليه أي إلى مهاجري nggon hijrah ingsun. وهو te المصير إليه الشام negara Syam. Sani-sani Syria nih. فلما وصل Syria, Palestina, Lebanon termasuk Israel niku riyen namine napa? Syam. فلما وصل maka semangsane tumeka sapa Ibrahim إلى الأرض المقدسة maring bumi sing disucikan. قال dawuh sapa Nabi Ibrahim رب هب لي. رب duh pangeran ingsun هب kula aturi paring panjenengan لي ingsun ولدا ing anak من الصالحين. Saking wong sing soleh-soleh kabeh. فبشرناه mongko nyenengno ingsun ه ing Ibrahim بغلام kelawan siji bocah حليم kang akeh welase. ذي حلم tegese kang duweni welasan كثير kang akeh. فلما بلغ mongko semangsane tumeka sapa فلما بلغ. Mongko sumangsane tumeka sapa ghulam معه sertane Ibrahim tumeka السعي ing iso mlayu ketika mulai iso jalan. أي أن يسعى tegese yen to lumaku sapa ghulam معه مع إبراهيم ويعين lan iso nulungi sapa bantu sapa ghulam ه ing Ibrahim. قيل بلغ 7 سنين umur 7 tahun وقيل 13 سنة umur 13 tahun. Ketika Nabi Ismail niku umure pinten 7 tahun, وقيل 13 tahun. قال dawuh sapa Ibrahim, يا بني. هو ana ingsun إني sak temen ingsun أرى iku ngipi ingsun. رأيت tegese ngerti ingsun في المنام أني sak temen ingsun أذبحك nyembelih ingsun ك ing sira. Aku ngipi nyembelih kowe. ورؤيا الأنبياء utawi ngipine pira-pira nabi ku حق mesti hak. وأفعالهم utawi pira-pira prilakune nabi بأمر الله kelawan perintah Allah. Jadi ngipine nabi ku hak. Kowe nak ngipi nyembelih anakmu ora usah sembelih, ngawur. Iku wis ora wahyu blas iku napa? Iku wong frustasi ngono. Sampai ngipi nyembelih apa? Anak. فانظر mongko angen-angeno sira, ماذا ing apa ترى berpendapat sira. Lafat ترى من الرأي sanging lafat رأي. Maknane شاوره tegese ngajak musyawarah sapa Ibrahim Ismail ليأنس supaya aring nggih kuna maknane aring supaya nyaman sapa Ismail بالذبح lan den sembelih وينقاد lan nurut sapa Ismail للأمر krana perintah به بالذبح. Jadi diajak rembukan biar siapnya disembelih itu dia ikut rembuk setuju. Jadi ganjarannya ra sekedar Ibrahim tapi Ismail ikut dapat pahala karena dijak rembukan ikut apa? Setuju lah, ikut setuju berarti beliau ikut ikhtiar setuju dan itu nambahi ngamalin Nabi sinten Ismail. قال dawuh sapa Ismail يا أبت, pokoke anut kaul sing darani ku Ismail. Sajane ada juga kaul sing darani ku Ishak. Tapi kita melok partai mayoritas mawon, rata-rata bilang sing disembelih sinten? Ismail. Padahal rata-rata ulama sing top-top itu darani Ishak. Tapi ini Indonesia agak populer kan. Ismail apa Ishak? Ismail apa Ishak? Ishak apa Ismail? Dasar atau ngaji. Jadi sebetulnya perdebatan ulama itu lebih mengarah ke Ishak sebetulnya. Tapi mainstream kita di Indonesia itu lebih ke Ismail. Ya rasah mikir kok takok alasan itu. Karena Ya kita SK tenan. Tapi sing terkenal Ismail Ismail. Darani kiai goblok malah repot. Ismail umumnya wong ngono, Ismail ya. Ismail, sing jelas ora jono ono wis, wah angel. Angel pancen apa ya? Begini ya logika saya terangkan. Kitab suci itu kan empat, tapi yang punya cerita samawi itu hanya tiga. Zabur itu ndak. Zabur itu hanya mauidhoh mauidhoh. Jadi tidak ada apa, keterangan itu. Kemudian banyak ulama yang meyakini itu Ishak, apa? Ishak. Tapi kita ikut apa? Yang partai siapa? Partai siapa? Ismail. Nah, kenapa kita ikut Ismail? Ya sudah, karena Ismail. Ya sudah, karena Ismail itu. Tapi rodok panjang. Mungkin kalau ceritanya. Nah, jadi nopo nggih. Ya sudah padha ra roh apa dadi repot wis. Di kitab-kitab Taurat dan Injil itu memang keterangannya itu Ishak ad-Dzabih. Apa Ishak? Ishak yang berstatus disembelih. Tapi kita sudah kadung apa itu? Ya kadung Ismail. Mungkin kalau terang. Dawuhe Ismail, kula gak anut Ismail mawon daripada melok partai minoritas gak pemenang pemilu malah repot. Satajiduni bakal methuki panjenengan ingsun insyaallah minas sabirin ala dzalika ing atase dzabhi. Falamma aslama mongko semangsane siap-siap nurut sapa Ibrahim lan Ismail. Khoda'a tegese nurut sapa Ibrahim lan Ismail wangqada lan tegese nurut sapa Ibrahim lan Ismail amrillah wa talla lan wus napa ngiringno niku napa merebahkan sapa Ibrahim wa Ismailil jabin maring mbot napa niki pilingan. Mesti diterlentarkan tapi posisi kados madhep. Kodok mati loh, wong mati loh. Wong mati itu kan bubuknya pakai jabin, pakai apa? Ini loh bahasa Arab ini namanya apa? Jabin apa? Cara Jawa apa? Pilingan. Lah jadi nyembelih Ismail boten kados nyembelih ayam niku boten. Sama nak nyembelih wedhus madhep ndi? Sirahe madhep, mripate dhuwur apa miring? Miring mau ditekuk. Masa iso miring? Piye piye nyembelih wedhus piye? Masa iso? Lah terus pedangnya nak nabrak wat iku. Gak sopan. Gak, iki misalnya wedhus. Iki wedhus, terus piye carane? Hah? Lah jadi penanggilan terus pedangnya piye? Gak kena tanah. Iya, dilbang sih. Lah kok ribet ton? Ganjil. Ganjil. Yakin ya? Saya mantan kayu, Oh, itu cukup. Tenang nih. Sapi ya ngono sapi. Oh, gak gampang ngene ta? Apa buacok ngono dhuwur. Ngene gak? Tenang nih kok gak meyakinkan ya. Piye? Piye sistem Mustafa, sistem maju dan omongan harus sistem. Piye sistemnya piye? Sistem dan bahasanya. Piye? Ya kan beli lebih gampang ya. Kita nyebelahin. Gak tau dia wedhus mana iku. Mbah pokoknya ning kene iku bayangane iku apa? Ismail itu diterlentangkan ning apa? Pilingan. Berarti kan posisi apa? Miring. Jadi ora napa? Ora rebahan. Nah. Esor ahu. Tegese napa? Ngrebahno sapa Ibrahim wa Ismail alaihi alal jabin apa? Pilingan. Walikul insanin lan iku tetep kedhe saben-saben manusa jabinani utawi pilingan loro. Bainahuma kang iku antarane jabinani aljabhatu utawi bathuk. Jadi kemana iki pilingan satu, pilingan dua, di antara dua ini ono napa? Jabah. Maksudnya Imam Suyuti kuwatir ke gak paham, mulane nerangno iku. Dan kekhawatiran itu terbukti. Jen ora diterangno ora paham, mulane dekne nerangno. Jadi walil insan napa jabinani bainahuma apa? Aljabah. Wa kana lan ana apa dalika mengkono-mengkono peristiwa iku bimina ana ing Mina. Wa amarra lan nglewatno sapa Ibrahim asikina ing napa peso ala halqihi ing atase tenggorokane Ismail. Ismail ya. Falam takmal mongko ora iso bekas sapa peso sean babar pisan bimanin sebab ana penghalang minal qudra al ilahiyah. Dadi Ibrahim bener-bener nyembelih tapi ora tedas karena ada manek minal qudra al ilahiyah, ada penghalang dari qudratullah. Wa nadainahu lan ngundang ingsun ing Ibrahim ay ya Ibrahim qad shadaqta teman-teman wis bener sira ar-ru'ya ing ngimpi e bima tegese kelan perkara. Ataita kang nglakoni sira bihi ing ma mimma sing perkara amkana kang mungkin apa ma kang sira tapi. Ibrahim ngono iku wis cukup, ora kasil nyembelih lah wis cukup. Jadi gaya nyembelih wis cukup, ora perlu kasil apa? Nyembelih. E yakfi tegese cukup ka ing sira apa dalika mengkono-mengkono dzabhu. Senajan to ora kasil terpotong. Fa jumlatu nadainahu iku jawabun jawab lima maring jawab lamma jawabe lamma bi ziyadatil wawi kelan nambahi wawu wa lamma aslama wa tallahu lil jabin to falamma aslama wa tallahu lil jabin. Inna kadzalika kama jazaika najzil muhsinin. Li anfusi maring awak dhewe wong akeh bimtisalil amri kelan nuruti perintah bi ifrajis syiddati tak kei terlepase kerepotan anhum saking as-solihin to anhu saking al muhsinin. Inna hadza satemene iki dzabha al ma'mur bi iku lahu iku al balaul mubin coba sing gedhe il ikhtibar tegese ujian adz-dhahiru kang zahir. Wa fadaina lan genteni ingsun nebusi manan genteni ingsun hu ing Ibrahim al ma'mur bil dzabhi. Ya niki wa huwa Ismail au Iska. Dia kan gak tau krungu ta nak khilafe ana Iska. Sing disembelih wa huwa Ismail au Ishak. Di Indonesia kan gak kebayang ada khilaf siapa? Ishak. Hampir semuanya bilang apa? Padahal ini jelas wa huwa Ismail au Ishak. Kaulani iku ana pendapat loro. Jadi kalau waca nggih, kowe aja kaget, wis kadung dadi kiai desa ora usah kaget. Kaulani wa huma mabniyani ala qaulaini akharaini hal Ismail akbaru au Ishak. Ayo Ismail be Ishak tuwa ndi? Kowe tau ngurusi KTP-ne apa? Hah? Ishak, kowe tuwa ndi hen? Ismail. Wah, oh, pinter wis Ruhin. Dengaran kayak kalah mbek Ruhin. Jare Mustafa tuwa sapa? Ishak, jare kowe tuwa. Lah kowe tau ora tanggal kelahirane? Mus, Ismail ibuke sapa jenenge? Hajar. Nak Ishak? Sarah. Ayu ndi? Ayu kabeh. Jadi bojone Nabi kudu ayu. Ayu ndi Hajar Sarah? Lho ora kowe ora roh critane, tak critane ya. Ben kowe di selera Rabi ayu. Selerane ae ora usah kesampean. Kesampeane anut takdir, anut apa? Jadi Sarah iku ayu. Bojo pertamane Ibrahim, ya ayu wis. Menawa nak ndelok iki ayu Sarah. Mulane wong-wong Yahudi akeh sing jenenge apa? Sarah, artis-artis ning Hollywood itu jenenge apa? Sarah. Mergo Ibrahim cara wong Yahudi ya napa? Yahudi. Jadi Ibrahim nabi sing diklaim semua tiga agama. Mulane wong Kristen ya bangga dengan nama apa? Ibrahim, Abraham, wong Yahudi ya bangga. Wong Jawa menawa ya mbah Brahmana mbah kalimat apa ya ora. Yes, sanggep ae kok Ibrahim. Nah Ibrahim bojone ayu kan. Bojone ayu. Jadi Ibrahim nabi bojone ayu. Lah ulama warasatul anbiya ya pantese bojone ayu. Jadi ora marisi ilmu tok ya napa? Nah, di situ itu ada raja yang terkenal maniak perempuan. Sampai ngutus ajudan-ajudane kon ning perbatasan negara. Nah ana wong ayu kon nangkep. Nah elek kon liwat taman. Jadi mulai dhisik wong elek ku ya aman. Akhirnya untuk wong akeh wis ribuan. Untuk wong akeh. Suatu saat Ibrahim ku liwat mbek sinten? Sarah. Terus dari pengawale ditangkep mergo ra ono wong wedok secantik Sarah. Ya ora roh jenenge mesti. Bareng ditangkep digawa ning kerajaan mau. Ya iku sing terjadi dialek masyhur itu. Ibrahim itu yo bodoni tapi ra bodoni. Yo bodoni tapi ra bodoni. Makanya Nabi Ibrahim itu tidak punya hak syafaat karena beliau mengklaim saya pernah bohong 3 kali. Tapi bohong 3 kali dawuh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebetulnya Ibrahim nggak perlu merasa salah. Kullu dzalika fi dzatillah. Semua itu bela-belani pangeran. Siji bodoni ketika ditanya siapa yang merusak berhala-berhala ini, Ibrahim muni apa? Ya sing nggawa petel. Nah, jadi sing nggawa kapak bal fa'alahu kabiruhum. Nah, itu satu. Kedua, Ibrahim itu ya cara Jawa wis dzaki, dzaki iku sing kata dzaki yang cerdas. Nak aku muni bojoku, mesti aku dipateni karena raja ini maniak perempuan, tentu suami dianggap problem. Tapi aku nak muni dulur, aku IP. Duwe adik ayu rak mulya, perkara kakake adik ayu. Kene pondok duwe adik ayu mesti mulya. Waduh, kowe ning ndi wae duwe adik ayu mesti mulya. Mergo mesti wong berburu adikmu liwat kowe. Tapi nek adik elek ya biasa wae wong ngono. Sehingga dengan perhitungan itu Nabi Ibrahim tanya, "Perempuan ini siapa?" Dijawab, "Adikku, ukhti." Oh, dimulyakno Ibrahim mergo calon IP. Muni bojo sebelah dene. Bareng muni dulure mlebu kamar dikai diperlakukan khusus, Sarah ngamuk. Nabi wong bodoni, nabi opo? Jadi karena Sarah ini sudah turunan orang-orang hebat. Terus jare Nabi Ibrahim masyhur. Di bumi ini nggak ada yang Islam kecuali saya dan kamu. فأنت أختي في الإسلام. Kamu itu saudara saya dalam. Jadi pertama yang istilahkan saudara seagama ya Nabi siapa? Ibrahim. Singkat cerita, Sarah ini mau diajak hubungan gitu sama raja nggak mau, sampai tiga kali nggak mau, dipaksa, terus tangannya raja tadi salah salah itu dijempe jadi cacat, sampai beberapa kali ngalami itu. Dan hebatnya Sarah, meskipun mangkel mbek Nabi Ibrahim, dongane gini, "Ya Allah, saya ini istri seorang nabi sehingga nggak layak atau nggak boleh tersentuh oleh lelaki lain. Saya ini istri nabimu, istri kekasihmu." Jadi masuk pertukaran. Iku tawasule Sarah tetep boleh nak bojomu kan gak. Mulane bojomu kandhani, tawasul paling mandi iku karo bojo. Nak gelem yo. Yo tawasul paling mandi, "Ya Allah, barokahnya kedekatan suami saya dengan engkau, tolong seperti ini." Gelem gak kira-kira bojomu? Akhirnya sampai tiga kali terus ngalami itu, terus jari raja tadi, "Wahai pengawalku, kamu itu tidak ngirim manusia tapi ngirim setan." Sesuatu yang aneh itu mulai dulu dibilang apa? Setan. Tapi dulu ada satu peradaban yang unik. Kalau orang kalah itu harus ngakui kekalahannya. Sehingga Sarah ini terus dikasih Hajar sama raja tadi. "Sebagai bentuk penghormatan saya sama kamu, ini tak kasih pembantu." Yaitu siapa? Hajar. Nak dawuhe Mbah Mun, Hajar ku yo ayu. Perkara ini dhisik sing oleh dadi pembantu iku ono lomba kontestasi kecantikan. Sing oleh dadi pembantu raja iku cara saiki yo danyang mbah pengawal raja kudu ayu. Jika Hajar yo ayu. Lah, cuma kira-kira ayu ndi sing Hajar iku lewat kontestasi, sing Sarah nganti sepakat ayu? Sing jelas ayu kabeh mau, terus pilihannya ayu kabeh. Tapi karena Ibrahim dengan Sarah itu nggak punya anak, akhirnya seneng Hajar, Hajar sing seneng Nabi Ibrahim, semua walhasil akhirnya nikah sama Hajar. Nah, sebagian besar riwayat mengatakan terus punya anak di Palestina, di Syam. Itu yang dengan Hajar. Gini ku Ismail. Tapi ada yang mengatakan ya ndak, ya memang dengan Sarah dulu punya anak siapa? Ishak. Nah, terus di kitab yang saya baca ini tafsir Sawi, واعلم أن كلا من القولين قال به جماعة من الصحابة والتابعين، لكن القول بأن الذبيح إسماعيل أقوى. Jadi pendapat kalau yang لكن القول بأن الذبيح إسحاق أقوى. Jadi pendapat yang mengatakan yang di dzabih itu siapa? Ishak itu lebih kuat. Di Arab Saudi, di Indonesia enggak kuat siapa? Ismail. Jadi ya unik, Kiai Indonesia ya punya tradisi sendiri. Mbok kita PSK Ismail ya Ismail, enggak tekno. Ismail apa ya? Ishak? Ketoke sapa ya? Fase sapa ya? Ismail ya? Apa Ishak? Ismail. Ismail, Ismail. Iya, yes. Iya, bismillah, bismillah. Saya ini usum kompromi. Partai sebelah we kompromi ya. Saya ini usum kompromi. Ya, yes, Ismail, Ismail. Anu tengah akeh no. Tak tebusi بذبح kelawan sembelian أي بكبش tegese sembelian عظيم kang gedhe من الجنة saking swarga. هو utawi الكبش العظيم iku الذي iku wedhus قرب kang ngurbano ه ing الذي sapa Habil sapa Habil جاء به جبريل عليه السلام فذبحه السيد إبراهيم مكبرا hale wong sing maca takbir. Semenjak itu maka kesunatan kalau nyembelih sambil baca apa? Takbir. Tapi ada wajib, tidak syarat sah. وتركنا lan. Ninggal ingsun, abqaina tegese ninggal ingsun, maksudnya menyisakan ingsun, alaihi fil akhirin sanaan yang pengalaman hasanan kang apik. Makanya setelah periode itu orang nyebut Ibrahim, Ismail atau Ishak pasti muji. Jadi nabi sing bejo ya nabi telu niku mawon. Ishak nu Kristen ya dihormati sampai banyak namanya Ishak gitu. Ishak, Ishak Newton, Ishak kan dari kata apa? Ishak. Ismail juga sama, Ibrahim juga sama. Memang nabi tiga itu. Makanya begini, saya punya pengalaman spiritual yang saya tidak akan lupa sampai ketemu Pangeran ra bakal lali ya. Saya itu dulu tuh heran. Heran seheran-herannya, kenapa Allah muji Ibrahim itu kadang sederhana sekali, hanya ngendikan ma kana Ibrahimu Yahudiyau. Ibrahim itu tidak Yahudi, tidak Nasrani. Itu kan nggak kata pujian yang luar biasa. Misalnya kayak muji Ruhin ini salah, Ruhin itu yo ora bajingan, yo ora preman. Kan hebatnya mana? Mestinya pujian itu kan alim alamah atau wali, ini ndak. Ruhin itu yo ora bajingan, yo ora preman. Allah muji Ibrahim itu hanya dengan satu kata, Ibrahim itu tidak Yahudi, juga tidak Nasrani. Dulu saya itu iskal, iskal itu janggal, kalau dalam bahasa ngaji itu iskal. Tapi lama sekali saya iskal. Tapi setelah saya pernah ke Yerusalem, pernah di Bethlehem itu, di Hebron ya. Ternyata Ibrahim itu makamnya itu dekat sinagog. Karena Hebron itu kota bersama, itu kakinya itu di sinagog, kepalanya di masjid. Ishak total di sinagog. Jadi Dawud, King David itu total di sinagog. Artinya gini, satu-satunya penyelamat Ibrahim sebagai muslim adalah dimaklumatkan Quran ma kana Ibrahimu Yahudiya wala Nasronian. Karena secara kuburan itu tempatnya di Israel dan mayoritas Yahudi. Jadi tinggal Ismail, orang Israel tinggal bilang, "Lo, ini lo agamaku, agama Ibrahim." Buktinya makamnya di Israel yang notabene apa? Yahudi. Makanya ini penting ya. Saya itu berkali-kali bilang ya. Orang soleh itu kudu ono ngawure, ngawure wong soleh loh, tapi saya ulang lagi. Sekali-kali kena dia anak jenengno Sarah. Sarah itu sakit. Karena orang Yahudi itu lebih perasa punya Ibrahim. Anak wedoknya rata-rata artis-artis jenis semua. Sarah. Sekarang Sarah itu nama Yahudi apa nama Islam? Yahudi. Padahal kira-kira Sarah Yahudi apa Muslimah? Muslimah, istrinya Nabi Ibrahim. Tapi kita tidak punya nyali menamakan anak kita Sarah. Coba kalau kita yang make, lama-lama Sarah terus jadi neng, jadi bu nyai. Tapi yang disebut Sarah itu pasti non Muslim. Begitu juga Daniel. Daniel itu nama Nabi. Yusha, Yosua itu. Tapi wani gak kena anak jenenge Yosua, mesti dikira Daniel. Itu nama Nabi. Jadi banyak nama Nabi yang dipek kubu mereka. Akhirnya gini jenenge Solikin. Wis pokoke ngono-ngono iku. Wah, matekno wong tenan. Nah, agama itu mulai dulu itu masalah klaim di sosialnya ya. Pada level kebenaran tentu agama itu hak dan batil. Tapi pada level sosial itu klaim. Klaim bahwa Ibrahim itu kita. Kata orang Islam, kata orang Yahudi Ibrahim itu kita, kata orang Nasrani Ibrahim itu kita. Sebab perdebatan itu ketika diputuskan Yerusalem, Hebron, terus Bethlehem, itu dianggap kota internasional, kota bersama. Sehingga di sana itu yang namanya nabi itu kadang kakinya di masjid, kepalanya di sinagog, atau pokoknya separonan. Jadi saya pernah sholat di Masjid Ibrahim itu harus melewati sinagog. Itu tak inceng Nabi Ishak itu neng tengah-tengah sinagog. Ibrahim lumayan, sirahe neng masjid. Jadi satu, hanya satu bangunan. Sama persis di Masjid Yerusalem itu, masjid apa? Baitul Maqdis itu. Tembok yang satu yang sebelah ini dipakai tembok ratapan, tembok yang sama yang satu dipakai masjid. Itu jangan satu tembok, bukan dua tembok. Makanya tiga agama ini unik, musuhan tapi titik keramat itu menunjuk yang sama. Orang kok berhubung ra cocok wis aku tak ning Bantul, ya ndak ada yang seperti itu. Semuanya di titik itu. Jadi nak donga yo krungu. Wong kula nate teng tempat tembok ratapan Yahudi. Makanya sekuler yo ono barokah, barokah dunia itu sekuler. Kula mriku nggih ketunan. Mbak-mbak ke jilbaban gak masalah karena dianggap tempat wisata. Sama di Mesir itu ada masjid tertua, Masjid Amr bin As. Wong barat nak rono ya ono sing kathokan cekak macam-macam. Wong wis wisata. Kayak Masjid Kauman Jogja. Sapa wae mlebu ya oleh wong sapa? Wisata. Maksudnya kan banyak turis yang ke situ posisi nggak berpakaian apa? Islami senajan to mau ning jobo di masjidnya Amr bin sama. Nah, pertanyaannya gini, satu-satunya yang bisa meyakinkan umat Islam kalau Ibrahim tidak Yahudi dan Nasrani ya dawuhe Pangeran. Kenapa? Karena secara fisik makamnya itu di kawasan apa? Yahudi. Nabi Daud parah meneh, sak kemule itu tembok Bintang Kejora kabeh. Bahkan kalau ziarah ke sana kudu maca ala Yahudi dulu. Piye gitu. Nabi Daud sing. Nah, di sini ini pentingnya, nyuwun sewu, pentingnya dengan tanda kutip pentingnya politik. Jangan-jangan makam-makam itu terserah otoritasnya. Andai kan Indonesia itu menang Wahabi, mungkin makam-makam tulis sentral kemusyrikan, awas bahaya. Karena yang menang Aswaja ya tempat barokah. Ya tinggal yang nulis. Nah, ini yang kita khawatirkan. Ibrahim mengalami seperti itu. Andai kan dulu yang menang 100% Umar atau Salahuddin Alayubi, mungkin Ibrahim itu nggak lagi ada sinagog di seputar Nabi siapa? Ibrahim. Semuanya mas. Tapi sekarang enggak, karena dikuasai dunia internasional itu jan kakinya di sinagog. Ishak malah total, Ishak itu. Yakub malah total, semua tubuhnya di sinagog karena Yakub itu nama lainnya siapa? Israel. Ya, nama lainnya Yakub siapa? Makanya Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, Yakub punya anak namanya Yahuda. Paham ya? Makanya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yahuda punya dulur yang liab 12, yang dulur punya dulur liab itu dua, Bunyamin sama siapa? Yusuf. Ya, Bunyamin Yusuf ini syaqiq. Yang lainnya berapa? 11 itu 10 kan, berarti 10. Pokoknya bangsa itu berapa itu? Lah, itu liab hanya berapa? Ada liab, ada apa? Syaqiq. Nah, Yusuf nasibnya paling untung Nabi Yusuf. Orang Kristen nama Yosef sama orang Islam jenenge Gus Yusuf itu banding. Ya. Daniel enggak ya? Keok ya? Sarah? Keok kita. Yusuf banding ya? Non Muslim nama Yusuf banyak ya? Islam Kiai Yusuf juga banyak. Mustafa, Mustafa, ra ono ya. Islam kabeh nek jenenge. Meskipun gak wong pilihan dekne, Mustafa sing jeneng-jeneng saiki gak mboten ora ono maknane. Makanya saya itu mikir. Nah, terus perdebatan sejarah itu mesti mengacu ke dzurriyah. Dzurriyah itu komunitas. Nabi Ibrahim itu kita ikut partai Ismail saja ya supaya jelas ya. Ismail itu lahirnya di Palestina, di Syam, dibawa ke Mekah. Tapi mari kula nu rodok setuju Iska, mari dadi utek kula niku wis rodok iku. Utek kula niku kan anut kaul sing paling aqwa. Sampean anut sing tahu krungu pertama kan angel itu disambung. Tapi sudahlah, saya tak kompromi saja ikut siapa? Ismail. Ismail itu kemudian ketika Islam, saya ulang lagi, ketika Islam mengklaim juga agama Ibrahim, itu orang Yahudi mencibir. Kamu kok bilang agama Ibrahim itu alasannya apa? Kita-kita ini yang ikut Ibrahim, kata orang Yahudi, karena kita orang Palestina, kita orang Yerusalem. Terus Nabi Muhammad memberi penjelasannya, tentu diajari Allah, Ibrahim itu pernah hidup di Mekah. Buktinya fihi ayatum bayyinatum maqamu. Jejak kakinya di situ, jejak kesejarahannya di situ, yaitu istrinya pernah dibawa ke Sofa dan Marwah, yaitu peristiwa Hajar nyari apa? Air. Lalu Ibrahim dan Hajar ini punya anak namanya siapa? Ismail, dan itu namanya Abul Arab. Jadi Abul Arab itu Ismail. Bukan Ibrahim. Kenapa kok tidak Ibrahim? Karena Ibrahim juga Abu Syam. Ibrahim masih milik bersama. Yang mulai benar-benar hidup di Mekah itu siapa? Ismail. Maka dulu perdebatan antar para peneliti agama itu lalu Adnan itu siapa? Makanya terus diputuskan wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismaila nisbatuhu wa muntama. Lalu pertanyaannya, orang Yahudi yang di Palestina tetap mengklaim kalau mereka turunan siapa? Ibrahim, dan menduga Ibrahim adalah Yahudi. Islam darani Ibrahim Islam. Ya sudah, seperti itu tuh nasib agama akan begitu terus ila yaumil kiamah. Kita tentu iman status Ibrahim, ma kana Ibrahimu Yahudiyya wala Nasraniyya. Nah, kenapa harus Quran ngendikan? Karena secara fisik atribut Ibrahim itu sekarang makomnya itu dikuasai Yahudi, akhirnya dikuasai Israel akhirnya juga. Jadi gampangannya ini loh. Umpama Nabi Ibrahim dimakomno ning Indonesia rak terus dikemuli ayat kursi kan aman. Paham tuh kita, angel temen nerangno kowe iku. Mesti diarani Islam. Lah, tapi dimakomno ning Israel dikemuli bintang kejora. Paham ya? Maka mau tidak mau tetap ada perebutan otoritas politik. Makanya di sini ini Sayyidina Umar ngotot kepengen nalono Romawi. Maksudnya Romawi sing menguasai Palestina. Tenan kasil. Akhirnya Nabi Ibrahim total ning masjid. Mulane kono jenenge Masjid Umar. Mergo sing naklukno awal sedurunge Salahuddin Al-Ayyubi sinten? Tapi gak suwe kalah neh wong Islam. Lagi menang neh Salahuddin apa? Terus kalah meneh, terus saiki jadi kota modern nih. Dikelola secara internasional, dianggap kota tiga nopo agama. Ya wes. Nah, kita wis ngimani Quran wae, ora usah ndelok bukti fisik. Mergo nak bukti fisik iku beberapa nabi makome ning Israel sing status notabene niku Yahudi.